Wah, iya. Wah, iya. Ayo dene, Wer. Diandran apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Zaman Ndara Janaka isih muda. Zaman Suwita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Sokalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sok disambi omong. Piye? Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikai. Mosok. Domonge ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai japa mantra, japa mantrane. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Mat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dadah. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyong meteng. Kok tetep kena? Wong mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Terus ngomong aku wong suci. Ora tau colong jupuk, Kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, Balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Asane ora der. Wah. Kuwi men Siti. Kudu tatak tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu panakane Ndara Janaka bales kae Surtayu balese.